Halo Sobat Dolan, kali ini aku lagi ada di angkringan timbangan tebu. Untuk lokasinya ada di Ambar Ketawang, Gampeng, Sleman. Nah, di sini ada berbagai macam nasi kucing, sate-satean, jajan pasar. Oke, pengunjungnya wakeh tenan ke, ramene pol. Nah, pas awake dhewe makan, nah ning kene bisa dengerin live musik atau awake dhewe juga bisa ikut karaokean kayak ono sing wis tau ndene durung. Ayo dokumen ya, ceritake pengalaman kalian. Matur nuwun. Coba melempar manggis, manggis ku lempar, mangga ku dapat. Ku coba melamar gadis, gadis ku lamar, janda ku dapat. Iki manuke bapak gede, cucak rawa sing dawa buntute sing akeh wulune, yen digoyang ser aduh enake. Jaman edan wong tua rapi oleh perawan, kawane yen bengi nangis wae amarga wedi karo manuke. Libur tenan ayo Mbak Mur. Iki kawine lho nek sing ngasih lho apa ya. Kawine Mbak Mur ngasih kaya apa?